Wedya. Sasi Kirana anak Gatotkaca Edyan anak Gatotkaca dasar Paranyata nyusula gerangamu cangkeme Tumenggung Pradentaya mungsuh sampean Raden Setyaki. Oh, Long. Hah? Setyaki sih seneng perang. Wis tuwa lho padahal. Sapa sing mungsuh Setyaki? Tumenggung Pradenta. Edyan wong tuwa tangane wiwit keriput kok tangane antep ora jamak kok. Nika mbiyen nek sedina ora gelut niku ndase mumet. Sapa? Setyaki kuwi. Mula nika sirahe niku wis kulina dicuthuki. Niki tuwane rada budhek. Tur rada lamur wong organ tubuh wis do rusak. Ning ampuh aku nyekel tumbak. Dhewe tak tumbak endo kiwa nengen. Nyaut gada kok. Nggih. Kuning mboten. Ora. Oh berarti dudu gada wesi kuning. Lah ya wis rampung, gada wis kuning tugase wis rampung. Wis bar Bratayuda ki wis diambil sing kuwasa. Oh. Gada wesi ireng. Heeh. Semu coklat. Ora. Mengireng. Oh, nggih mengireng terus. Tumbak disendal tuthuke sirahku bres prepet-prepet ora weruh dalan. Pindhane nggon cengel kanthi jengkle tau. Dodok diadaku diek kontalku kok Edyan. Wah, aku ki ming separone umure wae ora ana. Tak kira aku seprapate umure. Ning kok digdayane kliwat ukur. Lah mbiyen niku Senopati Ndarawati kok. Jaman Prabu Kresna Dadi ratu teng Ndarawati. Sadurunge Perang Bratayuda Sencaki niku wis ngawu-awu. Niku wis kondhang. Ngendi-endi ning gegeran Sencaki njotosi wong. Ngendi-endi ning gegeran Sencaki ngeplaki wong. Ngendi-endi ning krubung-krubung Sencaki ngantemi sopir. Ha ya wis. Kanang tempundi-pundi Sencaki niku cengkiling kak. Cilik nek wonge. Cangkeme sakniki rada perot, nggih to? Oh iya apa? Mergo tuwa kok. Ah iya. Glelenge ra jamak-jamak. Nek karo nyawane wong liya sak penake dhewe. Nggih. Edan. Sencaki mundur kok nggih mundur mawon. Pokok mati aku kok. Sampeyan mungsuh sinten? Ngakune jenenge Jayasanga. Sapa Long? Anak Sencaki. Kuwi ya tunggal dene. Banyu ora milih munggah ning milih medhun, senengane ya jotosan. Jayasanga kuwi umur 14 tahun wis melu Bratayuda. Wis mbabiti wong pirang-pirang. Sapa kok? Anak Sencaki. Tangane atos, padha mawon bapakne ya tangane atos. Edyan kalah aku, kalah mawon. Ora ana sabrangan kok menang. Ya sekali-sekali kon menang ya iso kok. Oh, mboten mungkin, mboten mungkin. Ora mungkin, mustahil. Ora bakal iso kelakon.
Edian. Wong Mestina kuwi ampuh-ampuh kok. Ana wong sing iso mabur. Sapa lo? Nah, pilot. Udu. Pilot dengkulmu melocot. Lah wong iso mabur kok nek wong sopir kapal terbang ki pilot. Nang udu pilot kuwi satriya kok. Satriya Ngastina sing iso mabur sapa? Biyen ya Gatotkaca, garing Gatotkaca wis ora ana ya mbok menawa mungkin. Heeh. Anake Gatotkaca. Sapa? Gatotkaca. Gatotkaca dengkulmu melot. Nek krungu-krungu kabar sing tak tampa jenenge Sasi Kirana. Ah, Sasi Kirana. Diadane ana bintange kok. PPP. Udu. Kowe iki ning nggon niku ora ngomongke partai politik. Enten bintange iki. Gatotkaca yo nganggo kotang Antrakesuma. Nah, ya kuwi kotang Antrakesuma. Heeh. Kurane pira aku ya ora ngerti. Tantem dadane ora apa-apa. Ning bareng ora aku disampluk nganggo sikil cangkemku. Lah niku wis untung. Gatotkaca mbiyen senengane nugeli gulu, Sasi Kirana ki ya senengane nugeli gulu. Untung sampean mundur sirah sampean wutuh niku untung. Biasane mungsuh Gatotkaca mung Sasi Kirana niku mundur nganggo ndas. Lho, niku akeh banget. Ha iya. Ana sing diganti nganggo ndas korek. Dadi tingil-tingil nika. Mungsuh Sasi Kirana. Pun mundur mawon. ya Edian. Wah, mati aku. Lho, Sasi Kirana ki anak sapa, Kok? Gatotkaca. Berarti ki apa? Wayang kok nganggo berarti. Wis ben ra apa-apa sing penting cetha ditampa, Kok. Nggih. Sasi Kirana anake Gatotkaca. Putu Werkudara. Nggih. Lah sampean kene ngerti. Lah aku mbiyen Bratayuda aku ndelok streaming. Oh. Iya model ngendi kuwi? Ana perang kok di streaming. Atene sing streaming pecah sirahe. Lah iya. Werkudara gagah pideksa gedhe kuwi Simbarjaja. Lah nggih. Anak-anak Gatotkaca mati dening Bratayuda. Gatotkaca mati wis ninggal bocah. Ampun, Sasi Kirana niku wedan. Lah terus anake Antarja, lho sampean kok tepung karo Antarja. Aku anak Gatotkaca Werkudara iki kenal kabeh kok. Oh. Anake Antarja ya duwe anak gadah. Namine Danurwenda. Niku Nek cara wetan, nek cara mriki Dwara. Danurwenda niku anake Samba. Ning mboten napa-napa diwolak-walik mboten napa-napa. Aku lho niku kulino kok tak wolak-walik. Nek ora tak wolak-walik rasane kaya kurang pripun ngene lho. ha iya. Lah terus si Antasena sing akhir kaya duwe anak gadah. Sapa? Nun. Anake Antasena sing wonge drogak-drogoke Antasena wis mati kok sampun. Ya duwe anak gadah. Jenenge sapa? Nek jenenge kula ora tek odong. Mang takon bilung niku sing kulino tepungan karo wong nom-nom niku. Sapa lho jenenge? Santosa. Kok ora ngawur. Anake sapa to? Anake Antasena. Oh, ya ora cetha kok le takon. Anake Antasena niku Jayasena. Niku wonge ya kaya bapakne. Dlogak-dlogok sak penake dhewe. Nek temandang ya awur-awuran Antasena niku asli kula ragala. Ha. Ngandel ora. Niki lagi ngrasani lho. Wis bandem watu karo Jayasena. Wah, Edian. Kok kaya ngono. Mbok wis lek mung ngucap ngrasani karo anake Antasena wong cahe-cahedan. Nek dirasani ra gelem terus apa sing dicekel mesti dibandemke. Mpun to. Kula niku mboten ajeng ngrasani sampean. Kula ngrasani tur ya ngrasani apik. Mboten ajeng ngrasani elek karo sampean. Mboten-mbotene kula ngrasani elek. Nek ngrasani elek mang bandem mboten apa-napa. Wong niku ngrasani apik kok sampean niku blablu-blablu sak penake dhewe. Kok iso tiba cengel ya lho. Ayo anak Antasena ki sambles bumi kaya. Bandem saka kono ya isa, saka kono ya isa campuh kok. Ngumun aku. Den nyun ngapunten nek gerah penggalih. Kula mboten ajeng pripun-pripun ming nyeritake sampeyan niku putrane Ndara Antasena. Ngoten tok mboten ajeng ngrasani elek.
Niku kula wis omong apa anane. Saka kono apa saka kono lho? Aku ora patek paham. Ning aku ngerti cloroting watu iki ning dhuwurku. Oh, Saka kono ketoke. Den. Idune Gok. Nek sampeyan saking mriku niku kula tak matur napa anane. Lho niku mboten ajeng ngrasani karo sampeyan. Kula niku wis ngrasani apik. Edan pindah saka kono kok, Gok. Ndoro. Ampun to, watu niku atos. Nek sampeyan niku taktuk-taktuk niku rasane terus teng sirah niku ya lara. Pun kula tak meneng mboten ajeng ngrasani karo sampeyan. Tikus ya. Buldeke to sing nuthuki. Ampun nggih, Ndara. Ampun dibandemi. Ya bandemi dengkulmu mloto. Kowe sing nuthuki kok. Ya nggo gayeng-gayeng kok. Lah iya. Lah widene wis ora ana sing gayengke. Sing gayengke saiki wis tukang ngevlog. Heeh. Lali ro gaweane wis. Titik-titik wis nggawa HP, titik-titik nggawa HP. Ana wong nyemet rokoke go direkam ayo. Lah iya. Lah ya wis ora ana sing. Heeh ya. Gusti Sinuhun Prabu Sawarga kula semandhahaken. Prajuritku bubar maut ora karu-karuan. Wah, dal. Apa dianggep wis kalah tekan semene wong Tradutrisna? Nonton Ndrawati. Ketok kemliwer saut pateni kowe nyusul karo bapak ubaran. Takon karo aku Raden Jayasanga. Raden Jayasanga. Kowe sapa? Prabu Sawarga. Nalindring Tradutrisna. Ayo. Endi Ratu Ndrawati? Aja mengko wong cilik-cilik. Nayaka Punggawa Senopati kanggo ora ana apa-apane. Ratu Ndrawati kok tekan kene. Tak takonane pancen mateni karo wong tuaku. Utang nyawa, nyaur nyawa. Ayo, langkaono batange Jayasanga. Ah, mati dening apa? Jayasanga Kanjeng Wong menembahan kasinggihan mengaten. Enek ngomong layu-layu. Ih, kadure ketewasan bilih barisaning para prajurit negari Ngastina ketekan barisan saking Trajutrisna. Lho, osik. Trajutrisna? Ih. Trajutrisna kuwi negarane anakku Setija Bamanara Kasulada nalika semana. Sapa Ratu Trajutrisna? Prabu Sawarga. Piyambakipun kepengin pinanggih kaliyan Kanjeng Wong Nalindring Ndrawati. Kanjeng Wong Prabu Sri Bathara Kresna ngendikaken Prabu Sawarga bilih kepengin ngudi tuwuh males lara wirang sedanipun tiyang sepuhipun anggenipun dipun sedani dening Kanjeng Wong Prabu Ndrawati. Wah, dalah genah kuwi turasing Setija. Minggira. Tak pethoke Sawarga. Yen pancen kena ditantani jejak manunggal para Pandhawa mangane negara Ngastina.
Tegese kowe bocah sing iso nampa dikandhan karo wong ora kene kanane ana to Mandura Prabu Baladewa. Sawarga. Yo dasar para nyata sapa? Len ana malu gak telaga wono to Mandura Prabu Baladewa. Biyen ana Mandura Prabu Baladewa saiki mapan ning Cepara Sewu. Aku Begawan Curiganata. Kowe ngerti ora karo aku? Tepung ora? Aku ora ngerti karo kowe. Aku mbahmu. Lho. Mbahku sapa? Aku mbahmu. Mergo aku iki kadange tuwa, mbahmu ya kuwi Kyai Prabu Kresna. Tegese kowe iki sik putuku dhewe. Bapakmu kuwi anakku. Kowe iki putuku. Kowe arep ngopo kowe? Aku pengen ketemu karo Kanjeng Hyang Durawati. Nek wis ketemu, ngudi tuwa malah swara wirang sedane wong tuaku. Kose, tak kandhani. Anane wong tuamu mati ning pabaratan iki mergo wong tuamu pancen mulang sarak. Yen kowe butuh ngerti critane kok tak critani dodok seling perkara sing genah. Sing cetha. Ora mung nampa kabar ngawu gawar ngawur. Terus kowe nesu karo yangmu. Tanpa nganggo dasar bebener. Ayo manunggal karo sapa? Karo Pandhawa, ora sudi. Wah, setan kowe. Setan kowe. Ah, aku jane semoh nesu mergo aku wis tuwa. Aku wis tuwa, wis wegah nesu. Ning kowe netangi kamurkaning mbahmu Curiganata. Kowe netangi marang nepsune mbahmu Curiganata. Kowe ngerti ora? Kondangi mbahmu Curiganata mbiyen jaman aku dadi ratu ning Mandura Prabu Baladewa. Aku dikondhangke ratu galak dhewe sak donya. Ora ana sing wani karo aku. Ning biyen, saiki aku wis tuwa. Aku jane moh nesu. Mula aja nganti kowe gawe nesune mbahmu Mandura ayo tak kanthi ning negara Ngastina. Ora sudi. Aku gelem manunggal ning negara Ngastina. Yen wis nggo keset sirahing Ratu Ndarawati. Piye? Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kekeset Ratu Ndarawati. Iblis larat ora ninggal karo gerangamu. Kowe wani karo Begawan Curiganata serep nyawamu kowe. Ayo, patosan pradendamu. Wah, tekan aji jeneng-jeneng. Saya tuh karo sing diburi, ora bakal mundur kencana. Jangan mati orang kowe. Jayasena, apa Mbah? Mbahmu wae tilik ana. Ngapa to? Wis tuwekan, tandange isih kaya ndek nalika nom. Kae nelikar megap-megap wae. Neng apa, Mbah? Sae. Putumu Jayasena. Anak Antasena, Mbah. Ana wecana pasir. Omong apa, Mbah? Omong ndasmu. Lho wong takoni kok malah nesu. Heh. Hah? Lho ya, Cai. Wang. Wang. Apa? Wedang. Oh. Amune wedang wang. Ora krungu aku. Waduh. Wah. Nah. Oke, wis. Ada mana. Sai. Isai. Ora Kudara. Aku jujur. Oh. Aku jujur ana. Junjung rono piye? Ya jujur ora kana. Mlaku dhewe gerangan aleman. Kon nyeret tak seret to. Oh ya ya. Woi, kakane kono kuwi. Jayasena. Apa, Mbah? Wedange gawe wis. Selak modar. Modar cengelmu. Munjuk, Mbah. Ayo.
Ayo. Ayo. Orang bolongane ombo kok. Nek bolongane gedhe iki mak tur ngono. Ora usah dadak diserot wis metu dhewe. Alon-alon. Ayo. Nyok dibuntet nggo ilat. Ayo. Hes. Iya. Simbah ngunjuk Pak Tonyo. Oh iya. Jan. Kowe kok padha karo bapakmu? Heeh, Mbak. Aku ya sok nyetel videone bapak. Sok ngumun aku dadi aku padha karo bapakku. Wah. Wah. Tangi. Hah? Tangi. Kata apa? Kata apa sih ini? Edan. Anak Stijo itu. Apa? Anak Stijo. Anak Stijo. Kandane nanggu. Kandane nanggu ajar. Wah, omonganmu ora cetha. Mumet ya? Apa? Mumet aku iki. Josino, apa? Iki mau iki anggur. Edan. Wah, dah wae. Wah, kaya. Waduh. Wah. Wong gerang dombeni anggur keparat. Waduh. Ben ra tekan dindi. Mbah, sawarga rangketen lho. Wah, telikunge. Gagah Warawudara sawarga ya anak Buma ya pancen Paranyata aja males nuruti karo bramantyaning atimu ayo tak genahke le kena ngopo bapakmu tekaning pati mengko iso tok pitung bener endi antaraning Kresna karo bapakmu kudu digrejah dhisik aja kesusu tumuli kowe ngamuk mengko ndak ora prayoga omong mecang kaya pendhita mulang kaya guru. Sawetara tak rangket dhisik yen wis kowe eling bakal tak tuturi sejatine lelakon aja gedhekake memungsuhan. Piye, Mbak? Asuk. Setan kowe. Wong tuwa dombene sak penake dhewe karo. Biyen nek ora ngono ndak ora kapok. Jayasena, piye? Putu-putu kon bibit nggone tumbuk kemit. Aja ning kemarojol saka sela-selane garu. Sendika, Mbah. Angsel bumi. Piye kok ora ana sambutan? Ayo digayengke. Ora. Wis, Kong. Hah? Wis. Wong donya. Oke ngopo? Wis kok. Wis. Aku nek lagi seneng-seneng ngene iki dipedhot dalani sengit lho, Tru. Iki lagi gayeng lho iki. Cicit
Damar mati mulya Siti lunga pasar babi mati Semar mendem do re mi sol jenang gasa gaya-gaya miring mire mire kok miring miring tahu tempe rasane kartu terang bulan udara bersinar teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama kita duduk dengan bimbang pakai sarung saya. Nah itu namanya. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak. Bawa satu taksi kita bersorak-bersorak. Taksi! Tanjung Perak, tepi laut. Kita roka. Boleh ikut? Ini rambut, ini janggut, ini sikut, ini perut. Bawa perut. Itu lutut. Atas lutut. Itu perut. Bawa perut. Lutut. Atasnya dikit. Perut tetepan. Pedro ira kompak. Atas lutut, mana kutut? Neng. Bonggo. Udan. Iki arep tak metle apa kae? Oh iya. Anu man si gedhe putih sowan paman sengkune. Sowan paman Sinta dijak mulih. Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi gedhe. Lah kae Anoman diobong. Tegang bilung, Mbak. Ora katon. Togong bilung wae. Mangkene kabeh dadi areng. Nana muga wae gandang cintaku sekanyang-kanyang koder. Karo kowe cahayu sing bakul lembar, tulisan. Dalem kowe caca puter-puter. Wis ben nang kiwe itu ben keplak kapok ora. Ayo. Wong donya. Pak Rebo lahir dina Kemis. Gula ngawur. Rumangsaku bareng tak pitung-pitung nek Gareng Petruk ki iso dikandhani. Nek Bagong ki angel dikandhani. Mbah ya saora-orane iki mambu to. Wong aku ki Nalendra. Mesti ya nganggo lenga wangi. Ambune iki ra ketok to sing rawuh ki sapa? Kok terus-terusan Gojek ki ana watese kok. Sak penake dhewe. Pak Rebo nesu. Ndara Kresna kok Pak Rebo. Siap dan mundur teratur. Kapok. Pancen tak jarak. Nek aku sing elek-elek apa rampung? Mesti ora rampung. Ndaramu sing elek-elek cep klakep ming cangkeme Bagong sing turah. Ki sumbere titenana wing komen. Bales. Pripun Ndara? Kakang Semar kowe tak kandhani ya, nggih. Mulane Kanjeng Hyang Wirata tak boyong marang negara Ngastina bareng lan sak lakuku. Uga putuku Parikesit. Uga Kanjeng Hyang Utari uga tak boyong marang negara Ngastina dina samengko iki jalaran bendaramu Yayi Kalimataya dina samengko lereh keprabon, lengser keprabon Kakang. Wong donya. Iku ora didoni bapak.
idune bapake Murakabin lho, Tru. Mula Kang sangka kuwi wektu dina iki ayo derekno aku Kakang Semar. Nggih. Monggo Gus kula dherekaken. Wiratmaka. Wisantara eneng apa? Nalika semono kowe janji karo aku. Iya. Mapan ana ing Delanggung Prapatan kene Wigati sapatemon merga niatku karo niatmu mau wis nyawiji gene kepengin nonton kelawan wisudan ana negara Ngastina. Jare Ngastina bakal ana wisudan Alindra Anyar ya kuwi Prabu Parikesit. Ya pancen mengkono. Malah aku wis pamit karo Kanjeng Ibu Titisari. Semono uga aku wis pamit karo Kanjeng Ibu Kencana Resmi. Nggonku pamit nalika semono malah aku diparingi dawuh karo Ibu Kencana Resmi yen to saktenane peranganing Pandhawa kuwi isih klebu eyangku. Eyangmu sapa? Wong aku sawarga Raden Wisanggeni kuwi atmajaning Raden Janaka. Lah Raden Janaka kuwi panengahing Pandhawa. Mulya aku diparingi palilah nonton marang jumenengan ana ing negara Ngastina malah yen perlu yen bisa ketemu karo Raden Janaka aku bisa nyembah marang ngersaning Kanjeng Eyang Janaka Wiratmaka Wisantara. Kowe nyemoni karo aku. Lho, nyemoni piye to? Aku uga nampa dawuh pandikaning Kanjeng Ibu Titisari. Yen to satemene wong atu aku kuwi atmajaning Raden Janaka. Ah, kowe sing nyemoni aku. Kowe ketoke kaya Maida yen to aku iki putu Janaka. Ora, aku uga putu Janaka. Lho, apa ya ngono? Iya. Jarine Kanjeng Rama sawarga Raden Irawan kuwi atmajaning Raden Janaka. Kanjeng ibuku sing paring dawuh mengkono Wisantara. Wah, lah nek ngono kowe karo aku iki isih sedulur Wiratmaka. Wah, lah salah ora nyono yen kowe kekancan karo aku suwe. Le tepung ya sawetara wektu lah kok lagi iki ditempokake marang kanan jebul kowe karo aku sedulur. Ya mbok menawa pancen pinesti kaya ngono Wisantara. Wah, yen ngono padha-padha putu Janaka yuk ndang budal negara Ngastina ndang delok wisudan Nalendra Ngastina. Syukur bagi iso ketemu karo Kanjeng Eyang Janaka Wiratmaka. Yayi Wisantara iya Yayi. Iki sapa nom-noman loro? Ditepungake wayaranku Wisantara. Iki kakangku jenenge Wiratmaka. Wisantara karo Wiratmaka ya. Ana wigati apa dene kowe sajake bakal lumaku adoh. Pancen kepara nyata, aku bakal budal marang negara Ngastina. Wigati aku bakal ndelok wisudan Nalendra Anyar ning negara Ngastina ya kuwi Raden Parikesit. Sinambi aku bakal goleki eyangku ya kuwi jarene Kanjeng Ibu aku kuwi isih tedhak turuning Eyang Janaka. Semono uga aku uga isih tedhak turuning Eyang Janaka. Mula praptaka ning negara Ngastina iki mengko sayekti siji kepengin nonton wisudan Nalendra Anyar. Ingkang mangka loro dawuhing Kanjeng Ibu babar pisan. Aku kudu ketemu karo eyangku Janaka ing wigati aku ngaut pepadaning Kanjeng Eyangku Janaka. Aduh putuku ngger putuku. Lah kok dadi kowe ngrangkul karo aku tumuli kowe nyebut yen to aku ki putumu. Yen pancen kowe durung ngerti ditepungake wae aku iki mbahmu Raden Janaka. Lho. Apa iya kono? Iya. Lah kok dadi malah Kanjeng Eyang tekan kene wigatine apa? Oh, Wisantara ora nyono babar pisan jebul ngene lakon ingkang sinandang dening para Pandhawa utamane mbahmu
Raden Janaka. Parikesit kuwi putuku dhewe. Nggonku mbudidaya muktekake parikesit nganti paribasan tak jaluk-jalukke marang Nalindra Ngamarta Kakang Prabu Kalimataya. Nanging bareng parikesit nuding dadi Nalindra negara Ngastina, enku Pandhawa sarta pundhen Pandhawa ana ingkang meri lawan lenggahe parikesit. Klebu aku eyange dhewe uga disingkirke dening parikesit. Menungsa kaya ngapa wujudaning parikesit teka wani nundung kalawan mbahne dhewe. Mongko aku sing budidaya mukteke kelawan parikesit. Wisantara, Wiratmaka, yen kowe tresna karo mbahmu Raden Janaka, parikesit ingkang pambegane kaya ngono kae wajib mbok elingake. Nek ora eling mbok elingake wajib mbok sirnakake Wisantara. Wah, edan ae. Ora jeleh kerti windu nggone bakal gawe rusak ing kulawarga Pandhawa. Yen perlu turun-turune sawarga dipikut dening Raden Werkudara. Iki turase Janaka mesti padha muring ana ing negara Ngastina. Wah, lah dalah. Aku kelakon malesku dituwuh lara wirang sedane wong tuaku bebasan nabok nyilih tangan ora tak lereni penjangkaku legane ati. Petro non ana nom-noman nyegat dalan mepalangi karepe Janaka kaya tau weruh pasuryane ya Gong. Heeh. Sing arep iki kok jebles Ndara Wisanggeni. Engko gak anake mbudu. Ndara Wisanggeni po kagungan putra. Ah ya sapa ngerti wong jeneng ya Rabi kok ya. Ditangleti mau Ndara sinten? Nom-noman kowe sapa? Kon karo aku Wisantara. Sing mburi aku Wiratmaka. Saka ngendi? Aku saka Ndrepsila Geni. Aku saka Pertapan Yasarata Raden. Ndrepsila Geni Petra. Ditanjihke Sama ngerti ketemu karo turasing sampeyan piyambak lho, Den. Wisantara. Apa? Aku wis apal kelawan kayangan Ndrepsila Geni. Aku mbiyen duwe anak jenenge Raden Wisanggeni. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Kuwi bapakku. Kuwi bapakmu. Iya. Yen ngono kowe anak Wisanggeni. Iya. Iki anake Bapa Irawan. Kuwi bapakne Wiratmaka. Petruk iki putuku dhewe, Petruk. Wisantara. Wisantara, kowe anakku, kowe putuku cah bagus. Kok sik to, kok sik. Kowe aja ngawu gawar-ngawur, kok sik ora ngrampul ngene iki aku moh. Lah kok dadi kowe moh yen to aku ndak rangkul. Merga aku tak takon kowe sapa? Aku Raden Janaka. Lho. Raden Janaka tenan kowe piye? Kula seksine. Kula niku nderekke Ndara Janaka niku wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti celaprang. Kula Petruk, niki Bagong Ndara. Merga aku mau ketemu karo wong ngakune Raden Janaka. Jare Janaka kuwi dikon nang Rama niki, Ndara. Iya. Mboten ninten babar pisan. Bilih kula nyuwun pangapunten kula dipun blusukaken dening panjalmaning jajalanet ora mokal putu. Pandhawa menang nggone perang gedhe Bratayuda isih akeh trubusaning satru. Telik Mangindrajala ingkang bakal gawe rusak ing para Pandhawa. Wisantara, Wiratmaka putuku cah bagus. Ayo tak kanthi menyang negara Ngastina. Mresani sarta nonton kadangmu ya kuwi putuku si Parikesit nggone dadi ratu ing negara Ngastina. Monggo Kanjeng Eyang. Ayo Kanjeng Eyang, aku nderek Kanjeng Eyang. Ayo Petruk, nggih, monggo Ndara.
Aglar pandan moncar tinon lir kekonang Sumsara tetan padhang kasolan pajaring Purnaming gegono dasare mangsa katiga nenggih adipati ing Indraprasta wayahing Sang Prabu Puntadewa nenggih Raden Pancakesuma ya adipati Pancakesuma lenggah madani negari Ngamarta nalika semanten wus samarta ing gati sawiging diri nedya mastuti timbalanipun ingkang eyang sowan dhateng negari Ngastina kocap Sang Kertiwindu Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen namutusa Sang Sri nuwun sewu menika sinten yen kowe ora manuh karo aku ora jeneng mokal jernyatane lagi iki sak pejagong lawan Sang Adipati Ngamarta Adipati Pancakesuma panjenengan sinten ditepungake wae aku Kertiwindu yen kowe matur kelawan aku pernahe paman merga aku kuwi putra Plasa Jenar aku putraning Kanjeng Rama Pati Sengkuni inggih paman Kertiwindu kersanipun menapa dene paduka rawuh wonten ing negari Ngamarta angger Pancakesuma wonten timbalan sejatine prapakono ing negara Ngamarta kene ming kelempengake barang sing bengkong njejegake barang sing luput liripun kados menapa dene paduka paring dawuh mekaten setemene kabar ing musdak tampa yen to eyangmu Nalindra Prabu Kalimataya lengser ke Prabon nanging kena ngapa gumun rasane atiku teka ingkang dadi ratu kok parikesit ingkang satemene kudu lenggah dampar negara Ngastina kuwi wayah Nalindra yen putrane wis ora ana putune ingkang kudu dadi ratu lah kok dadi malah si parikesit ingkang dadi ratu kuwi cetha yen to eyangmu Prabu Kalimataya kuwi piyayi ing ora pinter paring pangandikan wekasan dikeroyok dening dulur-dulure kabeh padha kepengin muktekake lawan turase dhewe-dhewe samengko gandeng ana Ratu Ndarawati lan Pandhita ing Grojogan Sewu ingkang padha-padha turas Mandura ora aneh yen to ingkang dipilih minangka dadi ratu si parikesit satemene mbahmu ora bisa bangga ora bisa selak upama didodhok atine eyangmu Kalimataya mesti kepengin lungguhake dampar Pancakesuma ning dampar negara Ngastina nanging gandeng kalah rembug karo Janaka karo Kresna karo Balarama ya curiganata mekasan sing dadi ratu parikesit lah nek cara aku ora trima nek cara aku ora nrimake yen to negara ing mestine diwengku dening Pancakesuma lah kok dadi kukupaning parikesit parikesit iki menak satri kok kedangkrang sira tumpang negara Ngastina kuwi njur rumangsane dheweke iki turase sapa? Mara coba. Sareng kula petang-petang jebul menapa ing sampun maduka ngendikaken menika leres Paman Kertiwindu. Ing mekaten kula nyuwun pangestu. Kula badhe ngleresaken kawontenan negari Ngastina ingkang saknyatanipun eyang kula Eyang Kalimataya mboten nggadhahi daya menapa-menapa menawi dipun keroyok dening Raden Janaka ingkang kepengin mulyakaken dhateng turasipun. Lah, rak ngono nek ora saiki sesuk kapan meneh Pancakesuma? Swela wonten dawuh Paman. Ngene iki cara sing supaya iso awake dhewe males lara wirang lawan wong tuane awake dhewe. Upama kowe karo aku ampyak awur-awur negara Ngastina sepira to kekuatanmu lan kekuatanku. Penangane mung ana telu aku, Danyang Swela lan Dursabala. Kanjeng Parapaduka ayo. Aku wis bebujuk wong loro. Siji Wisantara Wiratmaka anak Janaka wis tak bebujuk supaya gawe geger Ngastina. Angka loro wayahing Prabu Kalimataya Adipati Pancakesuma
uga bakal gawe geger negara Ngastina. Mengko yen wis katon geger kowe karo aku mung kari telabung wae. Danyang suwe lho. Monggo paman kula dherekaken. Madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang diamanah engkong sumungkem guling Kanjeng Eyang gandeng Kanjeng Eyang sampun pirsa menapa ing kedah linampan wonten negari Ngastina dinten sakmangke ingkang wayah pun Puntadewa sampun lereh keprabon tumuli sakmangke gandeng sampun wonten sowanipun wayah kula pun parikesit mugi kepareng paduka Kanjeng Eyang Amisudha miwaha dhateng wayah kula pun paripurna Kanjeng Eyang jagat dewa Bathara ana ing umur ing wis ora isa diitung nganggo wilanganing driji ewadene Eyangmu ing Wirata isih bisa nyumurupi sapa ingkang bakal nyambung sejarah Ngastina ya Putu Prabu Kalimataya Putu Prabu Ndarawati putuku Penemban Curiganata lan putuku Werkudara nggih wonten dawuh Eyang ya Matsowati kakek kuwi ya wonten dawuh Kanjeng Eyang sineksen kiblat papat segara gunung isining rina wengi lan diseksekke dening para nalendra kang padha lenggah ana ing pawiwahan negara Ngastina piranganing mara nalendra sekutaning Pandhawa duk nalika Bratayuda ndak seksekake sarta bakal ndak wisuda putuku Si Parikesit lenggah dampar keprabaning Ngastina Arjuna wonten paring dawuh putumu dandan ana luwih dhisik nggih niki ngestaken dawuh Kanjeng Eyang Kanjeng Eyang ingkang wayah sampun samapta ing gati sawiga ing diri ya yen to pancen kaya mengkono angambali aturing pun Eyang seksekke kiblat papat segara gunung isining wengi ingkang gumantika Prabu negara Ngastina sak lengsering Prabu Kalimataya mugi sedaya haneksenana bilih wayah kula pun parikesit inggih paripurna ingkang badhe jumeneng keprabon negari Ngastina jejuluk Prabu Parikesit inggih paripurna inggih Prabu Dwipayana
matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula loro ana ingkang gedene ana ingkang ngrubuh. Kabeh paspo wong tuwa nglakoni prihatin kuwi sejatine kepengin napakake kamulyane anak putu. Nyatane prihatine wong tuamu uripe ora suwe ana ing alam padang. Lila mati ana ing perang gedhe. Ning lha kok jebul ingkang nyam kamukten anake lanang syukur nggih. Nggih Kanjeng Eyang. Bari kesit. Eyangmu Suriganata ingkang bakal nuntun lakune keperintahan. Nanging eyangmu ora bakal ngrebut perintah negara Ngastina, tetep ana ing astaning putuku Parikesit. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Eyang Suriganata. Mugi tansah kepareng wangengetaken dhateng klintuning patrap menawi sak wayah-wayah ingkang mayah supe dhateng kawontenan. Biak. Petruk kanthong bolong ya gene. Matur sinuwun Prabu Dwipayana, sinuwun Prabu Parikesit. Wonten ing Jawi, wah mboten kanten-kantenan. Nyuwun mapunten sinuwun Prabu Kalimataya. Ingkang wayah Adipati Panca Kesuma duka-duka nglepataken sangganing para Pandhawa dene jumenengaken pepundhen kula Gusti Parikesit. Arjuna putumu elek nonggir cah bagus. Goncang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Panca Kesuma wonten paring dawuh Kanjeng Eyang apa ta sababe dene sira kulup manguwuh nggonmu sumbar sajake kaya ora condong kelawan kersaning para Pandhawa lan ngluputake marang para Pandhawa. Panca Kesuma elinga ya nggih. Lamun sejatine ora kok pun Eyangmu Madukara kepengin mulyakake lawan turunku babar pisan ora. Nanging kabeh merga saka kersaning Kanjeng utawa Eyang Mindrawati lingkang wis nampa sasmitaning para Jawata. Nadyan kanthi pawadan menapa kemawon kula nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang, tetep kula mboten badhe ikhlas menawi negari Ngastina menika tilaranipun Eyang kula Eyang Kalimataya Parikesit ingkang lenggah dampar menika naminipun boten adil, menika naminipun boten nuruti dhateng pernatan hukum utawi pernatan negari Ngastina. Nggih. Mumpung Eyangmu Madukara durung duka, elinga ya cah bagus. Aja nganti ndedawa marang lelakon cupeten semene ayo ndak kanthi manjing manunggal marang negara Ngastina. Pancen kuwi ingkang tak ajab, Eyang. Pokoke yen to Pandhawa ora menehake negara Ngastina marang Panca Kesuma, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung kekuatanmu sepira to Panca Kesuma, aja ngeyel.
durung wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Kekuatan lan kasudibianmu durung ana. Sakukuning ireng Janaka lha kok dadi kowe malah arep malang kadhak. Wani karo yangmu Madukara. Ayo. Ayo ndak kanthi manjing ana ing telenging negara Ngastina. Lah kok dadi nganti kaya mengkene kahananmu Pancakesuma elinga cah bagus. Elinga. Aja nganti kowe gawe dredah karukunaning para Pandhawa sartane karukunan para wayah Pandhawa Pancakesuma. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana Kanjeng Eyang. Kula nggadahi pakarti kados mekaten menika kala wau krana dipun bebujuk satemah kobar manah kula. Sapa ingkang bebujuk kelawan kowe? Ingkang nami Paman Kertiwindu Kanjeng Eyang. Pun Kakang wis ngerti apa sing diaturake Pancakesuma? Inggih. Arjuna, kula wonten paring adhawu. Pancen tungaku ana wong-wong kang bebayani 3 cacahe. Inggih. Saka paningaling pun Kakang 1 Kertiwindu kuwi anak Sengkuni, 2 Danyang Swela. Kuwi anak Asatama, dene katelune Dursabala. Kuwi ora bakal iso manunggal lan para Pandhawa, lan ora bakal iso manunggal lan para wayah-wayah Pandhawa. Menungsa 3 iki kudu disirnakake, disusulake karo gerangane Janaka. Ketingalipun negari Ngastina kok mboten wonten gegeran Paman. Tasih ketingal ayem-ayem kemawon. Monggo Paman paring dawuh menawi Ngastina sampun ketingal wonten gegeran, kula lan Paman supados nelabung damel geger wonten negari Ngastina. Ning kula sawang saking mriki kok ayem-ayem kemawon. Wah, mati aku. Paman Kertiwindu mati ana ing ngarepe Danyang Swela ketiban jemparing. Sapa iki curigana to? Kowe Danyang Swela, anak Satama. Kena kandhani ora? Anak Satama kena kandhani ora? Ora bakal aku gelem manunggalkan para Pandhawa. Wah, ngayal kowe. Iki apa? Iki Kiai Alugara, Kiai Nenggala. Kowe ora usah gawe geger kanan tentrem. Gawe congkrah kanan rukun. Ngastina wis tentrem, Ngastina wis ayem, tok gawe geger. Kertiwindu modar kowe arep nusul gerangamu ya. Arep nusul bapakmu. Nusul ning neraka kono.
Dursabala. Wah, eyang. Eyang Werkudara ya. Belani patine Kanjeng Eyang Banjarjungut. Rama Dursala, aku Dursabala anake lanang nyusula mbahmu karo bapakmu. Waduh. Waduh. Wah. Oh. Wah. Dangi jagat tumungu paning sapucak ing bukir marbak bangsa mirat kena soroting surya mega lan gunung sampun paripurna Ndara parikesit puskaj menengaken dados Nalindra mugi dados pengayom ingkang adil lan wicaksana. Semanten ugi kanthi ulang taun ingkang kaping 7 dasa sekawan. Mako brimob mriki mugi tansah jejeg anggenipun ngasta kewajiban jejekaken negari Kesatuan Republik Indonesia tetep langgeng dumugi jaman menapa kemawon Ndara.